kelas kepungkur SMP 5 untuk kegiatan kabupaten. 2012 untuk penyelenggaraan kegiatan kabupaten tahun 2012 itu kelas kepungkur itu kegiatan nasional. 2011 tahun ngarep sampai maju kanggo oleh penyelenggaraan kegiatan mandiri. Sing nomor 3, sinten mawon ingkang nyepuyung Adiwiyata ing SMP 5? Ya, Adiwiyata itu penggaweane mulai murid, guru, karyawan, wong tuwa, lan masyarakat. Kabeh kerjasama bareng nyepuyung supaya sekolah iki warga sekolah muridé, gurune, karyawane duwe sifat peduli marang Nomor sekawan, ing pundi mawon papan utawa area ingkang badhe diresiki lan ditata kangge penilaian Adiwiyata mungkin? ya. Adiwiyata itu penilaiannya kabeh ya. Mulai teko ngarep sekolah nganti lulus sekolah, mulai kegiatan murid ini ya program, melakoni program sampai penilaian itu ada diuji karo tim. Mula Adiwiyata iki sing diresiki mulai gerbang sekolah ngarep ana pirang-pirang perkara sing kudu diresiki. Di antarane taman, di antarane kolam, greenhouse, tanaman obat, lan liya-liya. Jadi kabeh lingkungan SMP 5 kudu nyermeno yen warga SMP 5 peduli marang Nomor sekawan, program Adiwiyata ditinggake kanthi proses pripun kemawon? Adiwiyata dilakoni kanthi proses nomor 1 nandur kepercayaan karo mereka yen peduli lingkungan itu penting. Nomor 2 murid-murid, guru lan karyawan bareng-bareng pergawe supaya sekolah iki ketok ijo, sekolah iki katon seger. Maka yen anak-anak sekolah sinau sekolah. Nomor 6, sekolah niki jadi sekolah rujukan Adiwiyata ini napa? Ya. Begitu oleh jeneng sekolah Adiwiyata provinsi, oleh SMP 5 wajib duwe 5 sekolah binaan. Sekolah binaan itu sekolah sing ameh dibimbing SMP 5 supaya padha-padha dadi sekolah. Yen dheweke durung duwe Adiwiyata berarti dibimbing nganti oleh Adiwiyata kabupaten. Yen wis kabupaten dibimbing supaya dadi Adiwiyata. Nomor 7, punapa tujuan saking Adiwiyata? Adiwiyata itu tujuannya supaya kabeh warga sekolah duwe kepedulian terhadap lingkungan sing ana ing sekolah. Nomor 8, napa mawon manfaat saking Adiwiyata? Adiwiyata itu bagian saka serangkaian kegiatan. Tujuannya cuma satu, supaya kabeh warga sekolah duweni kultur utawa budaya peduli karo lingkungan. Yen dhewe wis duwe peduli karo lingkungan, maka bocah kabeh sak sekolah iki ape dadi bocah sing iso nglestarekne alam sing saya suwe saya ora benar.